Mulane memandang wajah ulama adalah hukume ganjaran. Oleh ganjaran mulane ibu duwe HP aja nggo YouTube-an nontoni KDRT tok. Buka YouTube ibu tulis Syekh Bandar Balila, tulis Syekh Abdurrahman As-Sudais. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liya la الذي فضرني وإليه دور أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدور لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا يهم إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم فاس. Syekh Bandar Balila wajahe berseri-seri mergane kepancaran Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tekan waladdallin. Amin. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المقرم نبينا المشرم طه العربي بخاتجة الكبرى
sayyidina Nabi Umar. Nabi wajibil sallu ala nabi Muhammad wal ghibatu tuzilul amala saliha. Nomor 4, ilangi amal soleh, ilangi amal bagus kulon jenengan gara-gara ghibah. Ngerasani wong liya tajassasu wala tajassasu wala yaghdhab ba'dukum ba'da. Aja sira ngorek-ngorek kesalahane wong liya. Apa maning bu perkara zina. Perkara perzinaan ora kenanggu barang fitnah, ora kenanggu kandha-kandhaan. Ana wong wadon wengi-wengi nembe bali. Kerjane ora pati yang genah tapi kok sugih. Pikiran kita kan warna-warna. Apa enggak nih? CS Media masuk konca. Adul keripik ya. Misal, adul keripik jadi. Apa enggak nih? Kayak Kenza. Lu ngati-hati bu. Aja maning barang bener. Orang kena dikandak-kandak. Nah, sekalipun melakukan zina, umpamane orang kena dikandak-kandak. Nah, apa maning nganti barang fitnah? Kang mongko ono segerumbulan wong padha omong-omongan perkara perzinaan orang lain, kamu mongko wong sing kaya mau ora bakal mati sedurunge diuji dengan aib yang sama. Na'udzubillahi min. Hati-hati perkara zina ora kenanggo fitnahan, ora kenanggo guyonan, ora kenanggo jere-jere. Mboten pareng mergane wong sing kaya kandak-kandak nalane wong le perkara zina, perkara perzinaan aja meneng iya, wong sing apa aja meneng iya, wong sing fitnah luar biasa bahayane, kamu kok wong sing kandak nalane wong le perkara perzinaan orang lain, wong sing kaya mau ora bakal mati sedurunge diuji dengan aib yang sama. Nabi Isa alaihi salam ketika berjalan jalan-jalan kepethuk iblis. Malaikat napa iblis petukan karo Nabi Isa. Nabi Isa takon, "He iblis, apa? Apa ya Nabi Allah? Apa ya Rasulullah? Kowe nggawa apa kowe?" "Kula nggawa ceret." Ceret utawane panci, kanan kiri. "Kowe nggawa apa kowe?" "Kula nggawa ceret ya Nabi Allah." "Ceret pira?" "Loro." "Kalih ya Nabi Allah." "Nggo ngapa kowe sini apa nggo ngapa?" Jare iblis ngendi matur, "Ya Nabi Allah, andai panjenengan dudu nabine Allah, ini adalah rahasia. Gandeng jenengan nabine Allah rasule Allah, mulane kula ora kena goro." Dadi sing jeneng iblis setan ora kena goro karo nabine Gusti Allah. Ditakoni wajib waleh ora kena goro. "Andai panjenengan bukan nabine Allah, saya tidak akan membocorkan, tapi gandeng jenengan nabi ini Allah rasulullah Allah, saya sebagai iblis ora kena guruh." "Ya, kan apa?" "Ana panci utawa ceret loro ya Nabi Allah." "Iya." "Kowe anu isine apa?" "Iblis, siji isine adalah madu. Nomor loro isine adalah racun." "Siji adalah madu, nomor loro isine adalah awu layan." Ngertos awu layan? Awu bar masak niku lho. Ya, dadi ketika silit panci kan ireng dedeng kados nika. Kuwi ketika dirogolaken dadine awu layan, awu bar masak. Kan ireng dedeng nek teng rai niku. Nah, siji isine madu, loro isine awu. Awu sing bar masak niku kan teng wajan nek ditempelaken ireng niku mboten ora pedak. Namanya awu layan. Siji madu. "Lha kowe madu kanggo ngapa iblis, iblis?" "Kowe madu jeneng nabi, madu kiye kowe kanggo ngleleti lidahe, ilate wong sing lagi ngibah. Ilate wong sing lagi ngrasani." Mulane pak, ketika kita maca Quran kuwi digawe ra rasa-rasen. Ya sing ngantuk, ya sing pegel. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa ila dhangiradan liman yahsha.
digawe apa? Arasa rasen. Tapi nek perkara ngrasani tangkone fasih luar biasa. Bukan. Kenapa nang iblis diparingi lidah kula jenengan dilelet-leleti madune iblis ketika lagi ngrasani tangga leleti terus-terus enak kuri lanjut leleti lanjut leleti lanjut aja maning tangga tepar wong lagi mangkat pangancen biyen apa omongane kayu deleng yuk ora keton bendina siki barang keton gelange rencang rincing rincang rincing kaya Hotman Paris pokoke. Ya Allah ya. Anggene ya dileleti maning karo iblis, dileleti matu men wong niku waleh, wong men wong niku sing disengi kandhe melu mon muni. Iya nyombe penasaran apa niku gula apa ya. Ujak-ujak opat kerjane ora pati ya, tapi jajal gelange bisa ngrentep papat. Gelangnya bisa 4 kilo, kene sing 5 kilo, kalungnya bisa 6 kilo, kepleh-kepleh gulune. Iya ya bisa kayak kayak sugen nang apa ya? Iya ya apa enggak nang mbok cuman ning urusan keton apa ya? Omongane pernah-pernah. Maning wong tekan leleti maning madu maning karo iblis. Ya dicawel. He. Kudu gelang emas. Imi tasi cer-cer dipengingkon aja malah melu nambah-nambahi. Lah iya kan? Karena dileleti karo madune iblis mulane aja kaget ngrasane wong kuwi buket banget, enak banget. Kenapa? Iblis kuwi maringi napa? Madune dateng kulon jenengan ketika kita mulai omongan buka alane tangga, buka kurangane tangga, buka kurangan nih wong lu kuwi iblis seneng banget leleti leleti terus leleti nomor siji madune iblis wong leleti napa lidah kulon jenengan sing lagi ngrasani wong liya nomor loro awulayan awulayan niku awu sing gawe napa gelap niku awu permasa kan peteng ireng banget teng rai mare ora gagah awu niku nggo ngapa blis blis Jeng Nabi, awu niki kulo paringaken dumateng wajahe anak yatim piatu. Ben bocah yatim gandeng kaya ngapa keton eleke. Ben bocah yatim pinter kaya ngapa sing keton mung eleke mare wong liya padha ora gelem nyantuni padha ora gelem ngrumati anak yatim piatu. Kaya ngono. Lah di sini kita ambil pelajaran.